Audio Jungle. Yamaha R15 sing anyar lan saiki wis ana pemilike teko Yamaha R15 iki. Mas, namine sinten nggih? Muhammad Sarfan. Oh nggih, Mas Farhan. Kula arep wawancari Mas tentang motor R15 iki. Mas, alasannya tuku Yamaha R15 terus Mas istilahnya nyebutke fitur-fitur apa wae sing ana ning motor iki? Motor iki duweni fitur VVA sing akselerasine padha kaya motor iki. Oh nggih. Terus regane piro nggih Mas? Kira-kira? 38 fitur pendhuwur. Oh nggih. Mas matur suwun Mas wis gelem diwawancarai. Mekanten pawarta saking kula matur nuwun.